apa? Amit. Nek kadang entebah jadi aku nek wis kesel. Anak wedok sakit ya teh kemarin. Wis mari ya teh. Aku blangkeman teh arep metui ning ndi, metu ning ndi. Dadah. Muga-muga laris ya. Oke. Iya. Murah meriah pokoknya. Menune apa ya hari ini? Nek ana sing tuku engko. Mochi, Heeh. gulak buah, Jaluk topping bebas ya toppingnya ya. hidup be. Oke. Ceket, Wanjirida, itu kan topping. Ya ya. Nasi dadar. Oke, makasih. Sama sampai botol sebelah bisa. Ya ya. Bisa. Enggak menau sing beli nanti ya. Ya. Oke, tak pulang aku. Panus. Pajaknya kan 1.000-an. Ya, oke. Oke. 3.000. Oke. Aku sudah pulang. Ya kenapa aku beli satu? Anakku gak sebelah doyan. Anakku tak tukokno jajan iki mau pemirsa. Wis tak sayurno. Gimana terakhir yo jenenge wong. Lah engko nek ngoten nang omah jenenge ngoten omah ae. Lah iki yo ngontane metu. Metu apa? Aku DWA. Teteh wis dodol neh kon. Teh anu aku jualan lho. Ya. Anakku mau niki ngene lho ceritane. Nek anakku bakso ki gelem delalah aku WA bakule lagi pindahan bakul baksone langganane anakku kuwi. Pindah sak dibenakno sik gerobake dipindah ngono kono. Kontrake entek apa trae mungkin golek nggon sing luwih strategis sing gak ngerti. Dadi ya wis Pak menawa aku sore dodol. Mas ini rencana ngono kan anakku gak doyan cilok pemirsa. Masih yo njaluk gak pedes lah kan bumbune apa rasanya kan kuat anakku gak gelem. Wis tak masakno. Ya ngono kuwi. Ya ceritane. Kuwi lho pemirsa sing maune nang ndi Jumlah Spur kuwi lho baksone iki pindah tempat. Wae wong dodol mungkin agak ditotoni tempate. Nek sing wong lihat kapan bakal ngerti kok. Mone iku nang sebelah sisi timur, tak pindah nang barat. Iki langgananku pemirsa. Wis sing wong kapan bakal ngerti kok posisine setepat roh. Ya. Caranya memang seperti itu. Nek anak udan tak tukono besone gak doyan. Biasane bakso, misalkan bakso iki mang bakso langganane ndelalah kok urung buka ya wis sore. Iki kan tak nggo konten yo mergawe guys. Yo teteh iki wis biasa langgananku. Terus suwi gak buka, terus lagi buka di WA ya tak tukon ya ketang siji. Iki jenenge cilok goang topping sukro kencur. Apa kuwi? Nah. Asline iki jeruk cuwilik ngono pemirsa khusus. Cuma nek kene iki jare angel jare teteh. Ceritane. Apa ning jowo? Panase ngentak-ngentak. Awan iki pemirsa. Ora pagi. Himbauane kok BMKG iki ya nek ora penting aja metu. Hindari terik matahari iki panasnya nemen pemirsa ya. Yo. Aku metu cedak-cedak. Masalah aku cah cilik pemirsa ngesakno. Iki soalnya gelombang panas iki. Cuacane gak kira apik. Aku tuku kuwi yo sing cedak-cedak ae, bukane mau ngonten metu yo. Pemirsa pengen ngerti yo iki tak dono yo. Toppingi. Iki cilok. Aci. Cilok iki apa sih? Akronimnya kepanjangannya aci dicolok. Oh, iki bumbune pedes ana apa kuwi? Iki kucai apa daun bawang cilik kucai ya. Cekere 1. Gini 5.000 guys. Monggo nek beli nang teteh. Wonge dodol eneh wesan di depan rumah Mas Zaki time Mas Dimas Zainal. Kuwi rumahnya depannya bukan memang kebetulan banget dodol iki nang ngarep SD Kapuan 2 pemirsa. Biasane ki esoke nang kantin tapi nek wis bar zuhur lagi
dodol nang jopo. Terus nek Minggu orangnya ready biasanya jam 8 pagi. Ya ana cilok goang, bakso aci, cireng. Kuwi per aci-acian. Iki wonge gawe dhewe pemirsa. Kulaan iki biasane nek ngene-ngene iki ya, topping ini nang Pasar Merah. Kuwi lho frozen food kuwi lho. Guys ya, nak iki gak doyan pemirsa. Karep mau tak tukono bakso. Baksone boyongan. Aku ki nek metu, teman aku tak tukono cuma karena memang cilok goang ki anakku gak doyan. Mas Anto yo gak doyan, sak omahe sing doyan aku tok, guys. Tak tukoknya paling emoh. Mas Anto lah yo emoh. Oke yo, ini kita review. Pemirsa, kita review cilok goang si Teteh. Si Teteh ki adik ipare Bu Titik sing bakul blonjo sing tak tukoni ya. Tukuku nang kono sing tak syuting yo bakule, guys ya. Sing tak tuju apa yo bakule kuwi lah. Mosok apa jenis bakul ayam tak syuting ora tak tukoni yo seneni wong. Ya. Paham? Terus gak perlu ono sing komen lucu-lucu. Kabeh disyutingi ra dituku yo saru. Misalnya nek nyoteng sedelok ora apa-apa liwat. Dune ki yo aku ki wis mudeng guys yo. Yo ora kabeh bakul nyaman di konten. Aku ki sing tak kenali sing gelem yo tak konten, gak gelem aku yo ora maksa guys yo. Ki yo tak dono mang yo bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana masalah. Mau tak bakule. Tapi mbok ning ndi mang. Engko tak tukokne wis rada adem. Tapi aku wis masak jangan bening. Tak dolangi sik. Iki aku yang mbek kebutuhan konten guys. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah masuk ke dalam. Omah kapan iki cocok nek kanggo introvert misal. Kayak duwe tangga. Adem ayem tentrem. Nek kanggo introvert, nek kanggo extrovert yo kesepian. Nek aku ini adaptasi misal. Waya dolan merah yo jagungan, waya nang Kapuan yo laren omah. Apa nek sik cuacane panas. Bolak-balik nang berita iku dihimbau karo BMKG, dihimbau karo pemerintah, pokoknya nek gak penting-penting aja metu. Jam 10 sampai jam 4. Kuwi aku mau ndelok artikel online. Yang dinggon iki, Jepang lah padha wae. Nek dibilang Kapuan Jepang kuwi, sampai cerita-cerita ya bung saya. Jepang iki nek dibilang aduh ki tergantung wonge sih relatif ngono kuwi misal. Cuma terakhir ngelati alas iki berkilo-kilo, guys. Ya wong wedok dhewean ku memang nek gak penting-penting amat ojo. Montore dicekin nek perjalanan jauh. Nek bagi saya yo 30 kilo no. Kene Jepang iki. Nek soal jauh apa tidak kan relatif yo ono sing wis biasa perjalanan jauh. Nek kanggo aku yo relatif iku gak kepastian lho ya. Belum tentu aku meneh jauh wong liya. Gak. Tapi nek tak delok pernah nyetir dhewe iku tangane segringgingen itu termasuk berarti perjalanannya termasuk relatif adoh. Gringgingen 30 kilo iku cara mono kaya Jepang Rembang lho, guys. Duh perjalanan nek Kapuan nang Jepang. Ini relatif nek biasa nganu yo. Kadang nek buat saya 30 kilo yo relatif. Mohon maaf ibu, saya aku cuci tangan. Ulangnya tak ini cing. Aku nih gak penting ke arah Jepang. Yang panasnya ini. Aku biasa berusaha beri sarungnya. Jam ini pacaran karena Mas Santos biasa hari ini biasa.
Nek dibilang relatif ya relatif. Itu cuma melewati alas, guys. Nek budal ya awan aja terlalu wengi. Nek wengi iki penerangan iki minim. Lewat alas mulai alas Sambung sampai alas Cabak wis 10 kilo ada loh. Terus alas Sejati tok. Wae sawe naik mau kue teteh. Kue enak kok gak buyen lho. Teteh kemarin asli Sunda ya, guys. Asli Sunda beliau. Jadi ki ciri khasnya tangane iku rasane karo liyane beda. Padha enake, cuma ana ciri khasnya, guys. Iya. Ki ana ayam. Ana ayam, guys. 5.000 worth it doang. Ya. Kita dono pemirsa. Iki pemirsa yo. Kurang dhuwur ya dipotong. Bos, kok tak kei balunge. Tenang ae. Mure wingi coplok dibenakno Mas Santo coplokne. Tuh. Tapi ngecak. Mau kali piro ya durasi gua ora. Ya. Nah ini. Setengah nang munjaluk ini. Cek kali ini empuk. Aku tuh seneng ceker misal timbang sirah. Terus. Anak mbah. Apa? Ukone dagangane teteh. Sing gak dodol. Kok selilitan apa ya balungi. Wis terima kasih ya nonton kontenku ya iki mang. Kontennya kalau dagangane teteh. Aku mau di WA. Petak dono pemirsa ya HP-ku yo tak ngunten. Kadang jenenge jualan ku ya sepi, jeneng usaha ya usahane dhewe ya sepi, kadang rame. Aku nepangno ibuku nek dodol ngono lho pemirsa. Muga rezekine lancar. Mungkin anake urung iso membahagiakno luweh-luweh ya. Muga-muga ayo dagangane lancar pemirsa ya. Iki mone mbakku sing jualan terus diterusno ibuku. Budeku soalnya nang Tangerang. Lekku yo iku ki cowok omku yo kerja liya. Moga bapak ibuku yo kerjaannya lancar terus ya pemirsa, amin. Sampai tuwek
delok putu-putune pinter, sehat ya. Ya teruntuk juga ya mertuaku. Muga rezekine lancar, sehat terus, didongakno anak-anake sukses, amin. Pokoknya dino-dino. Terima kasih ya pemirsa. Mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan ya. Mohon dimaafkan jika mungkin sarane belum terlaksana atau tidak terlaksana, atau keinginan pemirsa ini pengennya ke saya itu A kok ndelok konten saya B, mohon dimaafkan. Sepenting apa yang saya lakukan yo berusaha terbaik, bahwa aku ya hanya manusia biasa. Nek dikorek-korek sampai kiamat iki ora ono bare guys yo. Kesempurnaannya milik Allah, nah milik Tuhan. Terus kui pesan saya yo. Jaga diri baik-baik ya kata-kata hari ini, karena cuaca tidak menentu. Semoga pemirsa sehat selalu ya. Apa yang kamu tanam itu yang akan kau tuai. Jadi berhati-hatilah, karena hukum alam semesta itu tergantung pada yang punya nyawa. Oke? Bersikaplah yang bijaksana bermedia sosial ataupun bermasyarakat ya, soalnya aku balik nyawa dewi. Oke? Misal liane belum benar, kita gak perlu ketukutan melu gak benar. Oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.